Tru. Bojoku pek tukunen, Tru. Nek carane ngeten menika kula mah, kula wegah nek carane ngeten iki. Kula mah nek carane ngeten iki. Lara ati kula. Ora ditanya, Tru. Slamet, Tru. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Ma, Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendhapa separo, gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Slamet kamu, Tru. Slamet. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Eh, ya wis ora apa-apa. Heeh. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Heeh. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Wis sesuk meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wis tenan dilongi bayare. Wis ngono kudu dilakoni apa-apa iki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ah iya. Andra ingkang puspita. Kosek kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sithik terus lagi mengko handrah ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya. Heeh. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumpokke krakal aku saka kali. Iya. Ah, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa, bangun desa kuwi tegese mbangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karang Kadempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Mongko ora mili. Dadi siji sing marai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese keresikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ha ta, Mir? Heeh. Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Heeh, heeh. Nah iki arep do tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat ki ketok le panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon ki apa to? Nem, ozon ki apa? Orson nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Heeh. Ngono, Pak? Heeh, wis. Mbah perkara bener apa luput, sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur, mujudake desa Pringapus sing ayom ayem trentem niring sambikala, uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya. Anjrah ingkang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah henjreh hunjrah henjreh. Ya apa ya, Pak? Kosike, kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ha iki, iki ngene. Rawuhe Bapak Nala Gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak. Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kok sik sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku? Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning nyengsarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara mbangane kawulaku. Nak ngono ta? Montormu Yamaha 75 didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul le. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse didol sisan. Dadak rekoso golek ramban. Terus, trontongmu didol. Ah, jemoh. Emoh ae dienggo golek wedhi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon? Heeh, heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Moh aku. Aku pengarep e. Darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik, nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? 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 Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara-ndara Pandhawa. Ndara-ndara Sinuwun Darawati, Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik, luwih-luwih kowe nganggo sapa sral. Apa, Pak? Sapa sral? Mari ra jegose pro po nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Kelakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak jajaki, Pak. Terus, bojoku pek tukunen, Tru. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyol-tanyolke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspita rum kasiring samirana mrih. Sekar Kadung oh ngas kandanyo oh om maweh raras retnaning driya om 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 ing. Susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biyawarake mring kawula sak desa Pringapus tak klumpukke nang omahku kene. Aku nyewata sistem. Sound system, ha? Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku nglumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak, bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecor, ngecake semen telu kae. Wis nek semen telu ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedya 150 sak ngono apa piye apa 200 sak. Sing nggo tuku gundulmu ye. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Amen telu e. Oh, kuwi adol pit. Heeh, ya piye gong piye aku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak ki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, lha edan. Aku ki wong tegelan kok. Santai aku. Ning ya mesano bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun Pringapus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok e, Tru. Oh iya. Balok, balok wak kayu rumahmu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ayo sanane ning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge pondasi sing WC umum kuwi. Oh. Mengkari ngedeke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Wong arep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis ora apa-apa to sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya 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 iya. Lah terus arep kepiye? Piye men, ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe nggagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong ki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhamu ngono kuwi adikku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku, nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Oh, iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk nek ngombe iki aku jane, Pak. Udus. Isih kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu moncrot yo. Kok andani kok mesti sembrono, ha? Mumpung saiki durung nglakon, mumpung saiki durung nglakon, kawula Pringapus desamu kene klumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula, apa anane dikandhake nek dana prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kula ngecor. Maksude wektune, wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi, 4 sasi supaya iso klakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, ah kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Ah kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mung entuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu e, Pak. Lah ora tenan to. Badut tenan kok. Iki mung kari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye le iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kas iki wis payu. Ah, mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Ah, nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan tenan kok. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren, diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Ah wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Ah kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Le nyampur ya gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Oh iya. Ha iki membengkak meneh malahen. Nyewa molen e. Ayo kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wah iya. Sing isine nanas apa gedang? Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lehmu ngucap kuwi mung lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh, bapak tak takoni, Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura, mergo ucape kae idu geni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong, aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng truk mar. Aku arep omong karo kowe. Heeh. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus isen. Mongko tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Es. Ngendika sing apik. Mundur 6. Tutuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, oh. Ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah neng kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok menggue gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar.